yuk Mas Dodok Mas Pri. Kaya kebo po kaya bayani. Aku sayang kamu, tapi tak mau cintaku sia-sia. Juga dikebuk. Her bojom her. Terima kasih Mbak Erna. Terima kasih Pak Cito. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd.
para bapak, para ibu, pengiring saking pundi niki? Oh, urung tau dipanah gundulmu kowe iki. Lah aku gung roh. Wong kene gak ngerti tanya. Kowe ngerti? Lho kene tekone dhisik ya jelas roh to kok. Dhisik omonganem kowe. Iki pengiring saking Kedung Adem, Gedung Krapah. Kono. Nggih, Pak, ngiring Bojonegoro. Sing dunung sapa aku udah ngadem ora tau rono kok. Wah, lah kok elek ra dunungan. Saking desa Mlidek. Pundi? Mlidek. Piye habape badhek kira kaprah jamu iki. Deke kok sing apik ya. Heeh. Mlidek. Pundi? Mlidek. Suwe-suwe kok jemberen aku malah Nggih, begini iki. ingkang pengiring saking Mlidek. Piye? Mlidek. Unti desane tenanan. Desa Mlidek Kecamatan Kedung Adem, dusune Ngerapah. Kerapah. Dusune Ngerapah di kaya ngene iki Mbrinong. Ning desane Kalisumber. Nggih. Kecamatan Tambak Rejo. Niki saka Ngerapah, Nik Desa Mlidek. niki sing pundi ingkang saking Kedung Adem ingkang pundi pengiringe Bu? Kabeh. Niki sedaya? Ibu-ibu ya ayu-ayu ya. Ayo kok ya. Masih yo ganteng-ganteng. Setengah papat wis mulai wedaan. Mosok Lho, tak amuk kok ya. Bapak Pengen Ibu, ibu. pengiring saking Kedung Adem, perkenalkan nama saya asli adalah Boy. lah alah. Boy kok potongannya kaya brungkalan ki ndeneng Kowe iki nyapa to? Angger aku kenalan kok mesti kemiren. Ora kemiren aku ora ikhlas. Ora Lah ikhlas. boy ki wonge resik gede dhuwur rambutnya dijegrak kok kuning. Aku ya neng sing jegrak kok. Lah ndi? Untuku. Kuwi jenenge merongos ora jegrak. Ora wong make ya ngemiki aku ya kolu ngono lho. Ya maam paling Kene iki jirine makku ya ganteng dewi. nek ngudang piye? Timang lagi metu akeh jusuk lampahe kok metu neh. Lah kok enek sing gedhi kaya blendung ngono. Bar ya aku kan ya elek katutan ngono kuwi. Berarti aku elek. Eh? Berarti aku elek. Apik. Aku ora ngomong kok. Kok kok Nek wong. Wes, rasa apa ora? Lama-lama gue geding deh sama lu berdua. Mending gue dewean. Blak. Blak sopor betul blak. Oh, malah kaya ponakane tomblok. Oke nih bate kok Bapak Ibu langsung saja perkenalkan, nama saya adalah asli Mondi. Saya asli dari Kota Cebu. Mondi Ya, iki apa gue? Raden Kepetengan. Kenalkan saya Alek. Walah alah. Mary, kan mesti Mary, kowe aku mesti Alek mesti Mary. Ra ngarah, Meri mbek kono padha mbek bento. Lah iya, Alek kok butek ngene cae. Lah Alek bar kedanan apa? Alek bar kodanan ki apa enek. Mana aku kuning terus luntur. Lah ya trayu ireng kuwi kok. Alek cuma ala ndut. Kowe gak arah Alek juga apa toh? Alek sapa? Anak elek. Hah? Anak elek. Lah kok ngakoni dhewe wis elek sak apa-apane ya. Tapi aku sukses. Sukses. Ya elek kabeh. Lah iya. Nah, iki masyarakat Kedung Adem, kowe karo aku kudu iso nyanyi mumpung enek elektone. Mula menika dites suarane. Yuk, kanggo masyarakat Kedung Adem, kita sambut binatang tamu kita yang satu ini. Siapa dia? Kucing binatang kok. Lah piye? Ya bintang. Kita sambut bintang tamu kita dari kota Jombang Utara. Ini dia, ada Mas Batang Kusumo. Ayo, Batang paling bar kok batang kok. Gak badeng mau. Kok masuk ke badeng. Oke, langsung saja. Saya akan mencoba untuk membawakan satu buah lagu Wali Band. Wah, tangan kok undur-undur. Undur-undur kebunan. Pak undur-undur. Lagune kowe paling gak dunung. Ya, kene cah gaul, gue dari Jakarta jelas roh. Lu gak ngerti gaul sih lu. Iki nek omongan bulet ya. Kaya kowe nak ra tenan. Piye? Judule kok ki apa? Iya, tak bedek mesti iso. Dirimu aku menemukan yang mencintaiku dan menyayangiku. Roh yang lagi roh. Iki roh. Dirimu aku ketakutan. Gak nyongko. Kutil nyanyi api ngene. Kau sakiti Ya Allah. aku. Yo Sri anak kapiran jamak ngene. Bila kamu tak Andet tak dedet tak andet tak andet. Lah gak bener kuwi. ini kok jere kok Jakarta. Loh, gue di Jakarta nggarap itu sudah belasan tahun gue. Ini Wali Band. Ini Wali Band apa Walidi? Wario. Bila kamu tak Dedet tak. tapi yo penak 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 kuwi.
tapi ya penak kuwi tapi. Penak kuwi kok. Kuwi aja. Iya. Bila kamu tak dedet tak dedet. Emosi nek emosi. Wong ki aja gampang emosi. Wis ndek emosinan malah mengkeret kowe. Kowe sekali-kali ki awakmu sing nyanyi. Ya tak nyanyi gampang. Gede dhuwur kok angop tok. Sing anut sapa lho kene nyanyi yo iso kok. Nyanyi. Baik parit supaya berbahagia, pengiring dari Gedung Adem, satu tembang bagus. Gak ketara nak tahu stres. Berarti aku pintu. Dek piye? Biyen. Lah kowe seneng gon kowe. Delok Tak boboki brambang kowe nek Kak. ngantene wedok ayu ya. Nggih. Nganten lanang ya ganteng. Ganteng. Nganten lanang delok. Heeh. Irunge padha mbek irungku. Syuting, Mas. Wah, akhirnya kok Sinchan kok pamer kita. Ngantene lanang rene. Kalau apa? Enggak, Mas. Guyon, Mas. Wae irungmu kaya singa kaya. Singo kok samene gedene. Yuk, satu tembang dari India yang berjudul Hiu. Apa? Aku pengen kopok ora krungu. Dari India yang berjudul Hiu. Cakep. Apa? Kopok kowe iki. Kolane to, kuping iki yo Aku paham India. India judule Hiu. Hiu. Kontimut. Mbak kira mutorjen tapi aku. Lah tumhiho nek hiyo. Lah saking fase. Ayo, Mas Tum. Hiu. Hiu. Lho, Ngono kuwi wong ki Komor maine komor mangki. komor ki Tangane Piye? dawa. Lah ini kok cangkem ngantek kaya cangkem. diapakno. Lah aku dicuwowo. Lho anu kok dingenekno sarung cah tuwek ki mono aja dienggo guyon. Aku enggak ngono, aku mau takon mingkem ngene tok to. Aku kan gak biasa. Ora aku ora ngene terus dienggo batek ngene kok. Mbok batek piye? Aku mau ngene tok pride mbok batek ngene iki tak. Lho, Malah dingenekno. Ya lara to kangkeng ngene iki ayo nang kalayak ngene iki saru nyekel lambe kok diodoti. Aku tanggule grup liya bosok lambeku iki. Aja grup liya ora tanggapan. Ayo Nduk kowe mbek dadi grupku kene Nduk. Iki lho ra wedi dhewe malah setempah ae cah iki. Wes mainem kuwi. alah wong kuku ra patek Tumbi yo. kok. Sik to. Kuku ngene ra patek gawa. Ya kuku ireng, kuku rabies ki. Tum. Iya. Paling gatel kok. Iya. Ya. Jaluk klentengane kono. Kontengane Mas. Nahnu jiranu bidal karomi karomil insani wal kasani Sing gak selawatan lho, Lek. ya Rasulullah assalamun ala Tumio. ya Tumio. Tumio kok metune selawatan. kowe ki iblis lah padha ae rantang bengok malah Tumio ya Rasulullah. Ene le Ayo le Rene. lagi rono setengah jam untune milang papat Deh, kowe ora ilang kuwi gigis. Cah cilik gigis iki lanang ngono wedok kuwi. sing cilik sini ya turun ikut Mas itu Mas Tomblok ya Kok tomblok? ya ayo Mondi kok tomblok. Monyong gedhi. Opo? Wong ki ra seneng nek aku ki apik ora tau seneng. Kene le, kene maju. Mondi kene pantes aku lho ben leh. Maju jejer Wong jejer. matoh. Alah matoh apa mbulak ngono kok matoh. Kene. Lah, lemah utah. Baris sing apik. Lah, Siap. kecilanku lho, ngono kimbel lho. Ini ki Ngeweh. ganteng iki. Ganteng iki. sampean cilik reneng manis-manis ibel Enek. liwat so kaya lemah Jenenge sapa le? Jeneng. Gak roh. Gara ya ora masalah tapi ki rasa mbok ceketem terus. Kok dikirino ucul. yang dua agak maju Agak maju. ini namanya siapa Uji. oh Muji Muji sapa kok iso muji iki lho? Muji lekku. Lekmu ora muji. Coba. Lekmu tumhiho. kowe rung tau kampleng tumhiho we Apa aneh lagu kok ngampleng tumhiho? tumhiho ki versine akeh Versi apa nah? eneng solawat kaya sing tak lagokno ki mang Lah terus versi liyane? versi India asli karonan Madura Oh, Madura ki piye nah? lho Tumdek. Kowe iki Madura apa kebelet? yang ini siapa ada kok mumbluk gitu namanya siapa Rasa. iya Iki ora cah kene lho. kok kaya micin Apa? sasa Berarti kancane Ajinomoto kuwi lho. waduh miwon yang ini siapa Kita. kita bersama ya
Kok iso kita iki lho. Kupingem ra jelas jenengem sapa, Nduk? Kita. Oh, kita. Kupingem rungokno. Ene lagune iki. Lagune piye? Hanya kita tua. Gitar kuwi. Wah, bocah kira toto. Ayo nyelok artise, joget ya Le ya. Engko nek joget temapi langsung untuk duit 50.000 njaluk Mase kae ya. Njuk 50.000 karo Mase ya. Tapi bangkrutno kancane kok. Ya ora apa-apa sekali-kali kan torok. Baik para supaya berbahagia. Langsung saja kita sambut artis kita. Artis yang satu ini pernah gelentangan ngudaki aku. Maling ya. Aku copet. Kaya rodek. Iya rodek iki apik. Padha karo gedhek. Ayo. Watu Yuk, siapa dia artisnya? Ada Mbak. Siapa Mbak? Jumini ini kok. Jumini. Artis kok Jumini ki raneng. Mbak sinten iki? Hani. Mbak Hodi. Ayo padha nini lho kok. Lah iki lho penyeluk artis. Iya iya blek. Iya ran. Mbak Rani Pak Dede. Gobloke lho. Apa gawe setelan sampe aku kayak yo mikir ta ya. Jotos siraiku wala. Aimu. Lho, wani jotos aku. Bocah ki pintu to piye? Somen jotosi aku. Ayo melek, Mbak. Hani, I love you. Wah, ini lang yuyu. Leng yuyu. Wah, aku pengen drat-dratan kowe iki terus. Mbak ini meden ora? Di atas atau di bawah? Ngono ya malah anu. Bani sing iki Bani. Iya. Wah, lah. Ye. Golek ndrak. Kowe iki metu kowe ora muncul. Aku kono mentu aku wis kudu muntu-muntu, Bang. Iki istirahat 4 tahun kak. Nggih. Oh niki. Oh nggih. Lah nang Hongkong apa nang ndi? Ketoke ndelok iki Aku ada di Malaysia. Malaysia. Iya. Ya ngosek. kok yo ngosekmu lagu kuwi. Rumangsamu penak kuwi. Iya. Monggo diparingi rumangsamu penak mawon, Mbak. Ya oke, ya. Mega suara. Jogete sing apik siji-siji. Nek apik langsung Bapak sing digawe iki kurbane ra kaprah. kenapa? Wis jan los pokoke anake seneng butahe. Bledek iso. Kacang-kacang babatin dadak. Trai motor gak masalah. Penting anake seneng. Perkara kanggo Anake. korbane akeh. Kacang cinontek. Iki engko bengi ya ketoprak. Apa kuwi? Ketoprak ndi ora nek gebere? Cilik kok. Apa enek ketoprak cilik iki lho ndek enek to? Kamar. Oh. Monggo Mbak Ani. Yo. Siapa? Ini maju sih, satu sih. Saya hitung 1, 2, 3, ayo. Ala pinternya. Ayo terus Bedok ya. Ayo yo. Bangsa. Bokonge, bokonge. Selelele jas. Asik. Aku tadi Asik. penyanyi. Ganti mundur. Mas Kudet. Satu, dua, tiga, ayo. Gak kaprah ya. Selelele jas. Nek iki kudu orkes iki. Iya, wong Brinong pinter-pinter joget. Sing wedok jajal. Ganti mundur, sing wedok. 1, 2, 3, tes. Malu tapi kucing. Malu kucing. Jangan katanya. Buat dibaturi om. Ya, baturi om. Ya, baturi om. Ayo bareng-bareng. Ayo, 1, 2, 3, ayo. Kita sambut ada Mas Widodo bersama Sumiti. Kilo piye bocah kilo. Joget. Weh.
bangsamu penak mas. Gesek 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 dedek mas. Bayang oleh ku kerja ning negorone tangga. Duit sing tak kirim aja tak entekno. Apa rumahku aku ning kene nang Facebook karo dolanan HP. Dewe ilung kudune donga. Muga-muga lancar anggone makarya. Apa rumangsamu aku ning kene mengkenan ora usah gesek yen asa. Pira-pira duwite sing tak tampa tak simpen wae ora tak seneng-senengno. Sembok selengere mbok anggap desel apa piye? Kubutan. Sawangane gedhe ning jek imut-imut ra kaya kowe. Gedhe manganem drangkel jati. Walah mbok kira aku ngkes-ngkes to piye? Lah kok matah namanya siapa, Mas? Masuki. Lah Mas Ugi, yang ini siapa? Anom. Anake niki. Lho kok iso anak iki piye to? Iki baturane iki. Kok baturan sampe cah gedhi. Oh Mas. Ya wis ra apa-apa. Mas Ugi daleme pundi, Mas? Ngerapa? Oh, dari Kedung Adem. Habis lu sih tidak kondo aku. Aku Lah. kan tidak roh. Emangnya kalau kondo mau diapakan? Kan nanti gue tapuk, ya kan? Tapuk. Mas Udi, Udi nemu Ki. Sugi. Oh, Mas Sugi, masih sekolah atau sudah lulus? Sudah lulus. Iya ya, kena sekolah terus bangetan gurune. Sudah lulus. Masa ya, muridnya Ken? kok jenggote sakmene dawane. Yo. Iki joget apa sampun? Mboten purun joget Mas Sugi.